Nduk-nduk anakku ngger Pumah ayo nderekke Kang Sinuwun nggone Lukara busana Kanarendra nang rasuk busana kasatriyan aja lali srampate digawa ngger. Ayo nduk Pumah. Ayo nduk. Oh. Ya. Cek masa ora trimo. Hut. Ah. Lali-lali wong. Rorayu Pumah sowan saking wewengkon ngandhong kalang tengah Prandon. Ya. Ya. Sinuwun sedaya sampun boten nguciwani monggo kula dherekaken mandhap Stinggil Tinata-rata Lukar busana Kanarendra nang rasuk busana kasatriyan sinuwun. Ya Bibi. Derekno sak lakuku lan jumbuhke kelawan rasaku kang kaladuk rena Bibi. Monggo swami kula dherekaken sinuwun. Rasah mencap-mencep. Mancorong tejani sumunar cahyane asung Prabawa kentar-kentar hambabar Tejamaya. Sumirat sirat hambabar lumprang Banjaran Sari. Sanyata tejani siat mojo penganten kekalih panjanipun Mas Bagus Aris Nur Cahya. Kelawan Rorayu eka minangkaning putri. Ingkang mandhap Stinggil Tinata-rata kang genelaran babut permadani sinebaran sari-sari satemah kungas gandanya. Angepeki sajoning sasana wiwaha. Lumaksa ing asanira tuhu menika Sang Suba Manggala Putri. Sapecak mangus katindak tumulih nggenya lumaksana. Tumapaking Padanut let wilahaning Wirama Gendhing. Kekandhen asta Sang Raja Sedina Ratu Sadalu Mas Bagus Aris kelawan Orayu eka minangkaning putri. Cinandra sirna sipating jalma kadya Petara Kumajaya miwah Dewi Ratih Mangejawata. Kahaya para kadang Pratiwa Manggala Suba, Pratiwa penderek Manggala Suba wis ngarani. Sangga jajar tuh menika satri ingkang mangka rumeksa rahayuning lampah. Sinebut talang pati tuh menika satri ingkang mangka gula-guling kula mangsa sinebut satri kembar. Katitik kembar busanane, kembar dedek niatek tur kembar warnane. Lon-lonan nggih lumaksana arsa manjing sajoning sasana. Busana arsa lukar busana Kanarendra nang rasuk busana kasatriyan.
Eloyono mati-mati Brohametri loso Manglono mangape tira gending mari oneng tapane si Jokolaya lir tatit ya mandra gini ya nonton tapane si Joko layar Mbok Sri Gading Mlatisor kemuning tunjung bang rate Irim-irim atap taping kayu apu bok gemiro araras raden nun kasambet ing adicara ing salajengipun inggih menika tanggap wacana pasrah saking kulawarga Ngantru ingkang kala wau sampun dipun dawuhaken dumateng kula ingkang kapiji minangka dados sesulih saking panjenenganipun Bapa Sumadi inggih menika Bapa Tulus katur dumateng panjenenganipun Bapa Tulus kawula dherekaken jengkar saking sasana lenggah tumuli hangaturaken wosing gati pamedhar tanggap wacana pasrah mangke kakanthi dening Bapa Sumadi sekalian Ibu PetaramanCo turuk monggo Bapa Tulus terutama ketoknya ki kok ya bosan racak kira sing dapat racak kok dhewe pateni kan sing gender paling nom ambek kita jebone sepuh ning jerone inggih tan kadhi siap mojo pengantin
asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana rasulullah ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasulullah khalal qata illa billah ngalil landim amma ba'd. Kunjung dumateng para punden para pinisepuh sesepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang satuhu kula bekten. Kunjuk dumateng para pangembating desa satriyaning negari ingkang minangka songsong agung saha pantam-pantoming para kawula dasih ingkang pantes tinulat sinudarsana. Kunjuk dumateng para alim para ulama para kiai ingkang rinten dalu tansah cinaket kitab suci wahyuning Ilahi ingkang minangka pituntun kiblating penembah ingkang agung amastuti dumateng pepoyan ing kahutaman. Kunjuk dumateng para bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati sumrembah kadang kula werda muda kakung putri ingkang kula tresnani. Saderengipun kula matur langkung kathah sumangga kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang Maha Agung. Inggih kenikmatan kesarasan ingkang dipun parengaken panjenengan dalah kawula. Mboten kesupen selawat salam mugi kunduk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring suri toladan gesang wonten margi ingkang leres. Saha tansah kita ajeng-ajeng sapaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Kunjuk dumateng para pinenggih sami. Kula nyuwun pangapunten awit kula wantun cumantaka marak mangarsa gempil kamaradikan panjenengan sedaya mboten ateges kula wani ngirangi suba sita saha trapsila inggih awrat amastuti jejibahan ingkang kedah kula aturaken. Namung saderengipun ngelingi menika tesih dinten Aryadin saderengipun minal aidin wal faizin nyuwun pangapunten sedaya kalpatan kula lahir saha batin. Ing mriki kula piniji minangka duta saraya sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sumadi Sarimpit Ibu Marsiem. Ingkang pitalam wonten ing RT kalih RW 8 Dusun Ngantru Desa Ngawi saha Kecamatan Kabupaten Ngawi. Sowan wonten dalemipun Bapak Nari Sarimpit Ibu Rukini ingkang pidalem wonten ing RT setunggal RW 6 Dusun Poncol Desa Kerek mriki. Sepindah ngaturaken salam taklim katur panjenengan Bapak Nari Sarimpit garwa sumrambah para keluarga kanthi suraos assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ingkang angka kalih Bapak Sumati nderek amangak bagya anggenipun Bapak Nari anggenipun inggih menika miwah ingkang putra putri. Inggih menika Diah Ayu Eka minangkaning putri. Mugi tansah lulus rahayu kanelis ing uripito. Ing mriki Bapak Sumati sowan wonten dalemipun Bapak Sunari inggih menika kinen hamasraken Sekar Cempaka Mulya saselinggih ingkang putra Ki Bagus Diwan Aris Nur Cahya. Ing rekalinggan menika sampun kepareng ijab kabul inggih menika sampun palakrama kaliyan kenyosiwi panjenenganipun Bapak Nari Adianto Ibu Rukini ingkang dalem diponcol mriki. Inggih Bapak Sumadi namung hamasrahaken ingkang putra sawetahipun awit Bapak Sumadi nyuwun pangapunten ingkang putra tasih kathah kekiranganipun inggih menika bab pengalaman pahargya napa yen pakaryanipun saha seserawunganipun awit ingkang putra nembe sowan wonten dalempun Bapak Nari menika mbok bilih sanak sederek tangga tepalih kiriki kirang ngraketaken Bapak Sumadi nggih nuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Dumateng Bapak Sunari sumrambah Ibu Rukini mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Sumadi Sarimpit garwa dening benjing-enjing kirang langkung tabuh 9 ingkang putra kasuwun dipun arak wonten ing Ngantru
badhe dipun miwuh wonten ngantru sumangga anggenipun ngasta para pangombyong. Bapak Sumati inggih nuwun pangapunten ingkang salangkung kathah anggenipun sowan boten piyambak. Mbeta kulawarga ing kang sak gelar sak papan tanpa ilangan cacahipun. Mbok bilih wonten tingkah sak jangkah rembak sekecap kirang nuju prana dumateng para keluarga Poncol mriki. Bapak Sumati inggih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dumateng Bapak Sunari Sarimbit garwa ingkang putra kasumanggaaken anggenipun kula wentah dhateng mriki. Mbok bilih ingkang putra putri benjang dhateng ngantru inggih dados kulawarga ingkang ngantru wonten ngantru. Ingkang putra kala sampun kalampahi inggih menika ijab kabul kirang langkung tabuh 7. Sampun sah menggawe ngagami tuwin sah menggawe negari. Mugi-mugi para sesepuh pinisepuh paring donga saha pangestu dipun parengaken ingkang putra kekalih anggenipun ambyur wonten ing segaraning bebrayan agung. Dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah. Dumateng Bapak Sunari kula piyambak inggih nyuwun pangapunten mbok bilih mboten kathah anggen kula matur. Mengke sak sampunipun pahargyan sampun paripurna kula sak kanca badhe nyuwun pamit. Inggih nyuwun tambahing pangestu mugi lampah kula saking dalem mriki ngantos dumugi griyanipun sowan-sowan sampun ngantos wonten pringgo bayaning marga. Sak wangsulipun sak penger kula Bapak Nari Sarimbit tansah kinayungan dening Gusti angsala rezeki ing kathah saha ingkang barokah sumrambah kulawarganipun. Mbok bilih mboten kathah nggih kula matur lepat nyuwun pangapunten. Mbok bilih mekan ingkang saged kula aturaken mbok diri wonten kidaling atur kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sami. Kula nyuwun pangapunten. Ing wasan wusikum wanaksikitallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna anggenipun Bapak Tulus ngaturaken tanggap wacana pasrah kalajengaken panampi saking keluarga Bapak Nari sekalian ingkang badhe dipun aturaken dening pepunden kula Bapak Saji. Katur dumateng panjenenganipun semoga kalodheraken jengkar saking sasana lenggah tumuli hamedhar sabda panampi. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Saji kawula dherekaken semoga ing Bapak Nari sekalian Ibu dipun apit Bapak Saji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ya muqallibal qulubi sabit qulubana ala dinika. Allahumma aftah qulubana kabun ngarifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yakin. La haula wala quwata illa billahil alil azim. Amma ba'du. Dumateng Suhibul Hajah ingkang hormati lan dumateng panjenenganipun sesepuh pinesuh sapa ingkang agung matur dumateng pangkat taman. Dumateng
Bapak Haji Ibu Hajah ingkang kula bektani. Dumateng alim ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding dumateng kitab Wahyuning Ilahi minangka dados panuntun kiblat panembah ingkang kula bektani. Dumateng pangembating praja ingkang mas ingkang kula bektani lan dumateng perawuh kakung Sumawana putri ingkang kalingga marudaning akrami. Monggo sareng-sareng kula dherekaken ngunjukkan raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah SWT. Den menapa kula sahan panjenengan sami saged bersilaturahmi, bermuwajahah wonten dalipun Bapak Nari mriki kanthi kawontenan sehat wal afiat. Mugi-mugi shalawat salam tetep kalimaken dumateng junjungan kita Kanjeng besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ajeng syafaatipun wiwit donya ngatus dumugi ing akhirat minjang. Allahumma amin. Dumateng para ingkang hormati, kula pribadi nyuwun pangapunten dene menapa kula mantun jumejer wonten ngarsa panjenengan sami bot-botipun minangkani dawuh saking Bapak Nari Drasipun nggih menawi talang atur kepareng matur. Bapak Nari wekdal menika kagungan hajat ami moho dhateng putra andhepen dermanten sekalian. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sami sugeng lenggah kanthi margi kaning manah ngantos pawiyahan menika cekap. Dumateng rawuh ingkang hormati nyuwun pangapunten. Sejatosipun Bapak Nari Drasana Ibu anggenipun rancang rakit anggenipun badhe anggula wetah putranipun ami woho dan putranipun taksih dangu sampun karancang. Namung kawontenanipun namung mangkaten. Pramila babilih Bapak Nari Drasana Ibu anggen nyambut kerawuhan panjenengan. Kirang gupuh, kirang wawuh, kirang lungguh, menawi dene kirang sungguh. Bapak Nari Drasana Ibu nyuwun pangapunten ingkang sak kadhalipun. Dumateng para ingkang hormati, Bapak Nari Drasana Ibu matur nuwun sanget dhumateng panjenengan sami ingkang kersa rawuh paring sabiyantu arupi menapa kemawon ingkang saged ngetengaken bot repot ingkang kasang dening Bapak Nari Drasana Ibu. Matur nuwun sanget lan mugi-mugi sedaya panjenengan sami dipun tampi Allah Subhanahu wa taala pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Dumateng para ingkang hormati, kala wau Bapak Sumadi ingkang dipun wakili nyerahkan ingkang putra. Namun mawon Bapak Nari Drasana Ibu sampun melaksanakan darmane asmuh dhateng putra. Putranipun sampun melaksanakan sunah Rasul, akad nikah ijab kabul langsung kadabaken. Nggih mugi-mugi teman-teman sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Allahumma amin. Dumateng para ingkang hormati, Bapak Sumadi ingkang purwaki kala wau dawuh sasampunipun Bapak Nari ami moho dhateng putra andhawuhaken putra teman-teman sekalian bilih kapasrahaken dumateng Bapak Nari sak cekapipun. Kapareng matur bilih temanten kakung khususipun pancen pengalaman mentasi kathah sanget. Bapak Nari badhe ngrekoh putra panjenengan sami Pak Sumadi lan badhe pun kula wentah sak mampunipun Bapak Nari Drasana Ibu. Nggih mugi-mugi putranipun dados putra ingkang saleh, berbakti dumateng tiyang sepuh, berguna dumateng bangsa tuwin agami. Dumateng Bapak Sumadi Drasana ingkang menawi kala wau dawuh bab bilih benjing dinten Jumat insyaallah panyuwunipun dawuhipun Bapak Nari Drasana Ibu supados ngerahaken teman-teman sekalian tindak datang dalam ngantru badhe utawi datang ngantru sekitar pukul 09.00 enjing. Insyaallah Bapak Nari Drasana Ibu ngendikani menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Salajengipun kala dawuh bilih
Pangomjongipun temanten saking Ngantru menika kathah sanget. Saking kathahipun pangomjong saking Ngantru membawa doa. Paring doa restu dumateng temanten sekalian mugi-mugi temanten sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Dumateng para sedaya ingkang hormati, kula ing mriki atas nami wakil saking pemuda mriki Tunas Bangsa Manunggal bilih anggenipun ados panjenengan kirang sopan, kirang santun, kula nyuwun pangapunten ingkang sakatahipun. Salajengipun Bapak Sumadi Dasan pangomjong saking Ngantru. Bilih mangke saat cekapipun prawihan ing siang menika mangke badhe nyuwun pamit badhe kondur. Nyuwun doa restu mugi bawa nari jasanipun mboten tos menapa namung doa restu tumantuk dumateng panjenengan sami mugi-mugi panjenengan sami pikantuk barokah Allah SWT wilujeng mboten wonten menapa-menapa satekapipun. Dumateng para rawuh ingkang hormati, kangge kula pribadi pancen saged kula mangaten para rawuh. Bilih anggen kula matur wonten kirang sapa lepat kula manungsa biasa nyuwun pangapunten ingkang sakatahipun. Kula kinten cekap semanten akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten megah dawuh sabda pangandikanipun tanggap wacana pasrah saha panambi mewah pambagya harja ing mangke sinambi hang ngranti sang temanten kakung mewah putri nggenya hang ngrasuk busana menika wonten wekdal sawetawis kadang-kadang karawitan saking paguyuban napa Bu Setya Budaya inggih badhe angaturaken lelipur monggo badhe ngersakaken mat-matan napa rada sigrak nyumanggaaken Ibu. Mbok pilih menawi wonten panyuwunan. Oh ngaten nggih. Saking pangomjong temanten Mas dipun tawakaken. Mbok menawi para kadang-kadang saking Ngantru ingkang badhe ngersakaken mumpung menika ginelar karawitan cangkep badhe nyuwun lestari ya. Karawitan kok lestari. Nggih. Mbok menawi wonten semoga kawula dherekaken menawi dereng wonten mangke monggo kersa katur dumateng panjenenganipun. Dawuh Bu Kula tak nyuwun gungan karo bulike temanten. Lho, Nggih saking Ngantru. bulik manten kakung. Heeh. Oh nggih. Kakung. Napa saged nembang? Oh, pripun jenengan nggih karo isah-isah nembang dek jaman. Basyep. Lho tenan niku. Niki berarti mertandani panjenenganipun menika tiyang seni. Oh nggih. Pundi piyayinipun Bu? Nggih, kan konjuk piyanipun Mbak Is, monggo katuran. Mbak Is. Ngaturaken lelagon. Ayo ngomong petok karo karawitan. Oh, lah niki Bu. Setya Budaya. Niki piyayine genah nek peyuh Mbanawati. Piyayine manis. Iya nggih, monggo-monggo. Manis tanpa gula. Iya. Menika mikipun niki lho. Niki sampun wonten. Nggih ngagem sing mboten ngagem kabel mawon. Senengane sing enek nglewere. Sing enek kabele. Sugeng siang Bu, monggo. Panyuwunan saking Bu Ibu kula jenengan katuran gungan tembangipun menapa? Kuwi lho didangu karo Mas Radit lho kok ya ngawang kene. Ketoke rong tau pethuk dadi bingung. Perkarane ora ngono. Lah pripun Bu? Wedi nek keyung-yung pethuk karo Joko iki. Joko pripun to anak mun siji kok. Wis to? Tapi nek teng jaba ngaku tetep ngaku Joko kula. Boyo. Monggo Bu, ngersakne napa? Nyidam sapi. Kok nyidam sapi piye to? Soale mriki kathah sing ngingu sapi. Nyidam sari. Dipun bawani mboten? Bawa Mbak Is, mumpung petok karo sound systemmu. Oh, enak niki. Jan, Mitra Nada. Dasare sing nguntir-untir Mas Mangun, Mas Maun. Wah, Sing nguntir son wis pengalaman nguntir.
Diaturi kok. Nggih. Nggih. Monggo garap langgam napa garap gedruk? Gedruk. Nggih, monggo. Bu sinten asmane? Bu Iis, monggo katur nyidam sari. Nyok pengestu karo Bu Lurah sik. Bu Lurah nyuwun pengestu, Bu. Ben gak ndredeg, Mbak Is. Bu Lurah sing pundi to? Ha, samping panjenengan iki Bu Lurah. Masya Allah. Bu, kula pinter. mayang teng Banjar niku jenengan rawuh mboten? Lah mesti no, tarah ibuke ya nenggani. Nika ingkang nenggani Bu kami tuwa Banjar. Kula makane kula dereng ngertos Bu Lurah sing pundi ngoten. Nggih, Oh, Bu Lurah. menika nggih. Nyun pangapunten. Monggo, Bu. Dawa ngayu. Oh, mboten bawa nggih langsung. Upama Sliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. monggo temanten enggal diagi ponarak Aku kang bakang liwati. Aja gandul-gandul. sen Semono janji prasetyane ati. Tansah mantel netra rinasa. oh Kerasa rasaning driya. mang karo ngilo Miterasa jagat raya. Kalingono wukir lan samudra. yo Memanise aduh. Dadi ati salawase. monggo Atiku lam-laman sira wong bagus. ya dangdut nih Pak De ah ta Jan pomae. Suh iso mlentuh. asik Asik. Setyo budaya monggo Bu Ranada. Awas. Ae.
saya gayeng. Enggak, Bu. Matur sembah nuwun. Nuwun Mbak Is. Suarane ya apik lho. Kok disambung meneh teng mriko nggih, Nah Kidul ya. Lho. Sik lanjut ta, Bu? Jelas to. Oh, alah nggih. Monggo anu aku nek nyeluk ki Bu apa? Nona apa? Nona apa? Lah nji, bur masane sanak 5 apa piye kok? Lah iya. Wong nintinge kaya ngene kok. Bu. Iya. Kok. Ndok pecah sisih lho, Bu. Kok iso. Lah nji alhamdulillahirabbil alamin. Sendika dawuh Kang Mas. Semoga menika kersanipun kados pundi? Mbak sapa asmane? Aku urung kenalan. Mbak Jaran. Kok jaran iki lho? Lah nji yo padatan ki yo nek tamu kare sing duwe omah yo dipinarakne. Paribasane jenengan iki sing duwe omah kula tamu sing lagi metu ngono lho. Aku apa sing di omah? Lho dalang iki kan carane sing di omah ngono lho. Aku yo dayoh Oh dayoh. Sing di omah kae. Nika sing kagem dalem asmane sinten? Nika asmanipun Bapak. Niki ajeng antri sembako. Monggo. Foto. Oh foto. Menika Pak Nari. Lah ya sakwis ning kene ngene wis. Omah. Dalem. Hati-hati ki sing arep foto ki Pak Dewan. Sing pundi? Kae lho. Oh, paring asma sinten? Munduto Peso. Oh, Pak Dewan saking pundi? Saking Binoyo. Oh, ngaten. Saking partai napa, Bu? Partai engko Munduto Peso. Ji, anu. Nek partai iki rahasia. Oh, alah. Perasaan dikengken ning nggo pangkur gak kuwi. Lha wong kula iku ning Bintaya ki ya mendina lho Pak. Lah nggih, sak menika Kang Mas, sakderepun saka Pariska badhe ngaturaken salam rumiyin. Sumangga. Ujo dumateng para tamu katemben pinarak. Nggih, monggo-monggo. Kawontenane mbuh kados mekaten. Mengke jogete teng mriki napa teng mriku? Mengke nek teng mriku kula diselentak piantun-piantun. Nek teng mriki? Ya wis mbuh ning kene. Sing aman niku jogete teng dhuwur panggung kali sing kendhang. Kula jane jogete teng guri kono soalé berontonge ning guri Mas. Iya. Lah cik kula niki tanggapan ning gone kene iki padha karo piye ngono tak beset. Ngono kuwi nek. Lah marayo sing duwe omah terus aku sak juta iki ya wis budal. Lah ji saderengipun badhe ngaturaken salam rumiyin kujur dhateng para tamu kadang benarak. Niki kan menika tasik wulan fitri. Baru hangat-hangatnya baru 4 hari. Baru 4 hari lebaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ji, kula Puma Mas. Mbak. Mbak Puma ngoten. Sik. Pumayan niku macan. Macar apa ngletak kowe? Iya. Seneng aku ngene iki. Lah iya kok terus Mbak Mayusu ya. Diumpani langsung cek. Pak Dewan doyan banci, Pak. Iso langsung mak tep. Lah iya umpane kok langsung makrek ngono. Piye perasaanmu yo? Kok tak ning Bintaya, Lek? Binoyo. Oh, Binoyo. Nek Bintaya kan etan. Juragane paping yo. Lah ki unggah-unggahane tandalan ketok, Ibu. Kidul dalan. Oh, aku ndek pen parkir ngerti bandem paping sitok. Pak Aman. Walak tenan. Ji menika tasik wulan fitri, mbok pilih keluarga saking Ngantru kalian Poncol, mbok pilih wonten salam minal aidin wal faizin nggih. Sedaya kemawon arep nyalami sitok-sitok ya ora patut. Botek suwen. Lah ke mantene ketoke wong ndi, Mas? Lha piye to? Layak motorku ra digarap-garap bae dadi manten, Mas. Oh, bapake kan bengkel. Ora, bapake nggih mantene nggih. Tapi mboten dados menapa, Mas. Hari ini jenengan jadi raja. Raja 2 hari. Ya. Heeh, mbok pilih Ibu Lurah rawuh nyuwun sewu Bu Lurah. Kok tak dudono pupuku. Pak Lurah pundi? Lah nggih, mboten dados menapa saya ucapkan dulu kepada mempelai berdua ya. Semoga jadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Mas Aris, Anda sudah punya pasangan, tujuan hidup hanya satu, membina rumah tangga. Betul. Yang baik, dadose nek-nek apa-apa kok
Pinter ngomong tapi rong lakoni ya. Sampean apa sih? Sampean apa rong rabi? Alhamdulillah rondo, Mas. Alah. Lah kula iki dinyang supir dam-dam ae lho bolak-balik. Kaya bedor barang iki lho ya niki antar bedor, Bu. Langgananmu ta kuwi? COD. Yo arep. Gane lewat jendela, arep wong duwite akeh kok iso. Kula iki terima nek karo wong tuwek-tuwek ya tetep milih bedor. Sesuk delok lak duwite lak brul ngoten. Sehat ya Mas ya? Heeh. Ketoke terbebani lho isin duwit lu. Ora wingke utang aku Mas. Alah. Gue nyawer Mas. Nggih. Nggih, sauntawis do Mas monggo mengke niki sampun kedangan nggih Bu nggih. Langsung saja oh Mbah Kong, gitu ya Mbah. Alah. Kandhani kok iso. Ngerti Mbah Uti teng wingking Mbah, mengke nek mi teng mburi mawon. Lah iki putune nesu Mas. Mbah kok gandeng banci. Tewapuk wing kok. Lah piye to? Wanita bertombak. Kula niki ngeten lho Mas. Alhamdulillah saya kerja di bawah Terop. Sudah hampir 15 tahun. Tarah tak akoni biyen aku lahir lanang yo duwe manuk Mas. Lah terus saiki teko olikku kan. Lah aku terus ndek men tahun 2000 sebelum corona wis operasi. Operasi dadi apa? Meletek. Tak kira nek tuku mangkok enek cendole. Tenan ora aku ki asli operasi to. Jajal apa wedor. Oma. Dalam. Operasi apa? Plastik. Entek pirang ember? Bu, pirang juta. Pirang juta kok pirang ember. Lah jare plastik. Tapi kula niku jane tiwanti kalih dokter. Napa? Mengki nek bar operasi pun saged kodanan kena banyu ngoten. Sebabe? Lah kok aku numpak motor kodanan iki celekit Mas. Nyapa wi? Lara perih. Lah wong bar operasi kena banyu ya lara to kok iso. Apa wi wis guyon. Lah padha aku ndek ngenani ya enek operasi lho. Pripun? Kula operasi. Operasi napa? Operasi lalu lintas. Wis lalu lintas wis. Niki mati Mas. Mati Mas. Mas cucuke mati Mas. Mas cucuke mati Mas. Lah apa to? Lah cucuke mati Mas. Oh batu nentek. Makne to jadah-jadah ta yo. Lah kan ngeten niku kan nggih piantun sing badhe foto. Kula niku ya maringi wedal pun setunggal lagu mawon mbok pilih para tamu anggenipun lenggah sampun kedangon. Dari keluarga dari ngantru napa poncol ingkang dereng foto monggo langsung ken foto kemawon. Langsung joget ya Dek agak sini maju sini sayang. Apa di situ saja enggak apa-apa? Di situ saja ya. Langsung dikasih yang lagu tren 2025. Apa, Mak? Yo sing enak ngene wis. Lah kan jaluke tambal ban kok sakle renek beda to. Pun dikasih mawon dina Minggu ya wis. Oh, lali janjine. Oh, lali janjine. Yuh, Pak Bakri sekru niki sehat nggih. Minal aidin, Pak. Yo, goyang. Hey. Gak teko. Jos. Monggo keluarga foto dari ponsel yang dereng foto monggo majeng mriki. Agak sini ya Dek yo. Yo sini yo. Jos. Ratumu. Kalau. Iki ganti lho. Cek. Kilo kena kilo. Ana kene bupa nunggu kowe. Bengawan. Yo goyang Solo. Kata asam es rambalesi. Oh ahuk. Yen tak telepon malah tak pateni. Yo goyang yo Jos. Yo jalan yo kene lali janjine kandhane alesane yo Hei ha
iki sing iki sigrak iki lemes. Mas ben sehat mie susu, Mas. Ya aku ki susu ki ya tak obral kuso. Ngengke peladen bolak-balik gwething aku ning poncol iku. Sangger tuwe kok perkara susu, Bu. Wabeh Sinoman mbuh tuwek mbuh nom, mbok kei apa mbok kei apa ngoten. Mbak Puma. Pripun? Iki cek cilik aja trauma lho. Ora apa-apa, ke podene kene kono ke mie susu le. Mie 70, Mas. Bangetan. Jane-jane kowe ning ngendi yo? Gelagatmu saja nyupriani. Monggo. Hatiku mbok pilih menika para tamu anggenipun lenggah sampun kedamun sampun buyar mbok pilih wonten klepatanipun kula nyuwun agung pangapunten ingkang kathah nuwun kaliyan sumangga Kang Mas. Nggih, katutup astungkara doa dening Budan kula Bapak Saji sepisan malih kalau dherekaken Bapak Saji jengkar saking sasana lenggahipun saperlu ngaturaken hastungkara utawi waosan doa katur dumateng sedaya para rawuh mliginipun dumateng temanten sarimbit mangke sak paripurnanipun doa lajeng katutup paripurna adicara temanten saged jengkar saking sasana rinengga saperlu ngormati kunduring para sriat mojo temanten. Temen iki kula dherekaken lenggah sawetawis ngamini menapa ingkang dados hastungkara utawi doanipun Bapak Saji. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para ingkang hormati, monggo sareng-sareng doa bersama paring doa restu dumateng teman-teman sekalian ingkang nembe kemawon kadhapaken mugi-mugi pikantuk berkah sing Allah subhanahu wa taala dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Allahumma ila ridhoil ta'ala syaulillahi wal fatihah. A'udzubillahi Hidayatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi ajmain ja'unillahi lahumul fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidina awalina bal akhirina wa sallim wartallahu ta'ala an kulli safati rasulillah ajmain walhamdulillahil alamin. Allah menjamu qalba qulubi sabit qulubana ala dinika. Allahumma aftah qulubana kabudeng arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yakin. Allah malibanuhum kama alabta Nabi Adam al-Hawa. Allah malibanuhum kama alabta baina Ibrahim basarah. Allah malibainahum kama alabta Ismail Siti Solekah. Allah malibainahum kama alabta baina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma tabil umur ansubatani tabil imanan wasil ahmalana warsahana ila wadalika fitini ladun jabal akhirati indaka alal sengdir. Allahumma inna transmatan bidin objatan bijasad wasad bil ilmi wa barakatan bil rizqi batapatan qabla al-maut warahmatan dalam maut mahfiratan bidal maut. Allahumma bin ngalan suril maut wa nasatan min narin nari wal fanisab. Rabbana aghfir lana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanallahi wa bihamdihi. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma Fatihah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Saji paripurnanipun hastungkara utawi waosan doa ing wasana sampun ndungkap paripurnaning adicara dhawuhing Syed Mojo temanten ing mangke sakderepipun katutup tartamtu kula minangka dadi juru praniti hadicara kathah ingreh kalepatan kathah ingreh kekirangan kunjuk dumateng Bapak Naris Sarimbit lan ugi para kulawarga sedaya nyuwun lumuntring sih samudra pangaksami. Ing akhiripun ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin al faidin wal maqbulin kula amin wa antum bi khairin. Kathah ing kalepatan nyuwun pangapura
hayu rahayunen ing sampekala mugi tansah jinangkung dening Gusti Kang Maha Suci. Ing wasana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur salam saking temanten. Salam hangat. Kunjuk nyenipun para tamu undangan kakung Sumawon Putri. Menika kanca-kanca setya budaya badhe samene sawetawis, mbok bilih mangke bibar salat duhur kanca-kanca setya budaya badhe ngajengaken atur lelipur sacandhakipun ngantos mangke tabuh 3 sonten. Wis ana matur suwun.